Salam, ya begini hasilnya. Nah, coba cek lab aja ya. Khawatir kalau hanya di situ tok. Iya, di situ. Boten. Boten. Oke. Kok lama lho, Dok, obat napa wong. Kustai si penyakit mritili ngoten niku. Babar pisan. Ada gejala awal ada namanya konstat seperti cincin, mirip jamur. Iya. Tapi keluhannya biasanya dia tidak ada keluhan atau mati rasa. Ini keluhannya gatal enggak? Enggak itu. Nah, Nek keringat kadang gatel dikit-dikit, tapi gak terlalu gatel enggak. soalnya kalau dengan jamur seminggu atau enggak ya? Asal pakai plastik wrap. Cuman kan memang gini. Jadi jamur itu area-area keringat bunda itu kenapa kok ada satu titik di situ kok? Iya. Tambah banyak enggak? Mboten, nggih sing niku tok ampun. Ya sak menten niku. Coba nanti difoto deh hari kelima atau hari keenam. Di foto. Kirim ke kami biar kami evaluasi. Udah ketiga kali loh, Dok, ini. Plastik wrap. Supaya salatnya tidak hilang. Karena Iya. sakit lambung Enggak. seharusnya membaik. Mau kemarin tok lho, Dok, pas habis dia kesini, terus baru kesini, terus ini tepat. 3 kali sudah. Minta koordinasi. Jadi hari kelima kami minta foto untuk evaluasi. Kalau bandel maka cek laboratorium. Disuntik no, Dok. Nanti cek laboratorium kan diambil darahnya. Oh. Nah, dianya agak mahal ya. Saya ambil yang bagus aja ya. Iya, Karena boleh. kan ini S-nya hanya 1. Kalau saya pakai ambil yang biasa pasti hasilnya negatif. Gitu. Oke. Itu di belakang ada apa nih? Ada gini aja. Heeh. Ada curiga. Kalau yang mudah enggak? Enggak. Ada, tapi pastinya kan kita cek. Cek labnya kapan? Kamu bisa langsung nunggu dari sini karena hasilnya bisa nunggunya lama. Besok. Nunggu besok. Besok ya. Oke. Ada suratnya. Gitu, Bunda. Ya, ya, terima kasih, Dok. Hari ini sangat lelah sekali karena bolak-balik di kedokteran kecantikan. Dokter Borok kuwi ya. Obat nih, guys. Bukan mbok kei gak gelem, Ger. Mergo wis ditangani dokter dhewe. Dikongkon engko nek ora dikongkon ngelab. Kondang kusta. Kusta ya penyakit meritili ini lho. Iya. Kusta ya penyakit meritili tangan ini lho. Iya. Iya. Kusta piye? Mati rasa. Iki gak menular iki lah sih, yo nah yo. Iki lho menular gak linak ketularan iki gak ketular. Gak ketular. Obat. Tapi tidak nang iki. Obat deh. Nah kemarin kan kon minum obat. Lah obat wong aku ora gatel kok kon minum nggih. Ya ora tak ombe, wong aku ora gatel. Wong gatel ki nek keringetan panas keringetan kuwi lagi gatel. Gatele ya ora tenanan cuma tak usek-usek ngono wis. Nah, iki obat ini. Obat niki 135 kemarin 350. Lah kok mbok obat waki meneh nduk sendek iki gak kanggo mboten. Lah sampo-sampo ndek gak kanggo nah. Wis. Beda nek obate. 350. Mau kanggo.
Lah yo iki kanggo seminggu tok, obate wis gak kanggo 350 iki 30 135. Aku wis ping piro dokter iki 1, 2, 3. Iki dikai apa maksudnya dikongkon ngelepno nek wis 5 hari aku ora neh nang kok dipoto. Wis kita ngombe obat dhisik, guys. Mbah. Kok mumet aku, Mbak? Perkara kulit. Udarane ora tak tambah, nah tapi iki ketoke kacak apa ora ya, Pak? Menurut tem. Tipis ora? Tapi dari dokternya kok ini kalau sudah dikasih obat jane wis rondok berkurang meneh. Lah kan lagi seminggu. Nek kae rutin, Pak. Wong ndekinane obat ora gatel kok kon ngombe, Pak. Wong aku ora gatelen kok. Obat tak ombe wis. Obat lagi aku ndekne obat mijik nduk sakmene. Beda, Mak. Kaget iki goyeman. Ceknya kon sing mahal masih sam lab ya lek yo 800 ya 800 900 sak juta 200 lab mbak lab ya sampo murah ya mbak Sam. Tapi dokter saiki mau mbok kongkon nambani kesuwen iki mau lab lah obat iki ngono. Dokter iki mau kesuwen. Lab. Lab kesuwen ae. Tak ombe iki, guys. Sitok-sitok iki obate ping pindho tok iki. Kamu tak tukokno ngenekan lho, Wen. Nang Indomaret jare enek, ora enek Indomaret. Ngono. Iki sing iki gegede, nek sing iki gak cilik. Tak tukokno sing cilik iki mau 3.000-an. Iki 10.000. Mbah. Kok sing ora-ora. Arab. Nduk karo cipokno gelas nduk minta tolong nduk. Apa mbok jak nendi lah? Gak nduk. Rezeki kondi. Bumujiati. Bumujiati iki kok duwike kok akeh meneh, duwik kok dindum-dumno rendok, Nduk. Aduh kecokot rasane Bumujiati. Bongko ora kowe. Duwike kok akeh men ngono lho, kok kabeh-kabeh kok dikeki, kabeh-kabeh kok dikeki. Ya Allah nek golek dhuwit kok nayo meneh, Nduk. Aku tak melok lho. Mak empun diparingi dereng. Urung, kono. Ngene nek sekondo ngene. Wong lek dame saya sugih kok duwike akeh entuk kokono lah. Aja tak rewangi ngene yo. Piye lek nduk kok isane mangan wareg. Yo mbok sugih mbok ora iki pokoke sing penting mbok didoyo. Iki no dokter kulit. Kelas Mak niki. Mur entek mur banyu kumur. Amit. Iki menurut tem iki rondok suda apa pancene ngene? Rondok suda. Nek riyen kan enten niki bintik-bintik teng mriki. Niki mboten karek pinggire tok. Niki kaya badhe memuan iki rada suda ngono. Wis ngono. Oh ya wis. Suda niku. Ngono anu dikongkon ngelepno itu bismillahirrahmanirrahim. Kok pahit? Obat iki pahit lek nek gula ya legi. Ini iki obat apa yo? Ya Allah. Tak tambanane, guys. Wis tak ombe obat mau nak pituru tak ombe meneh. Jane iki yo aku iki wong sregep ngira aku ki diborok ndi apa penyakit apa kuwi tak tambani. Ora enek aku iki jenenge wong terus ora tak mbirno ngono iki. Ora enek. Apa wis jalan apa wis tak lakoni. Mbak ke enek anu, Mbak. Sik guys tak iso tanganku, guys. Tak tambanane. Niku mboten enten pantangan-pantangane mboten enten. Pantangane aja ngantek kentekan duit.
Kayak kentekan duit yo wis gak tombo. Wis pantangan semua orang Mas. lah. Iki pantangane wong aja nganti kentekan duit ora. Angger wis mandi. Tak cek. Mbak merene mbak aku mataku iki rontok burem jajar ini. Iki lho jajal piye iki? Carane nek buka ngenekan iki lho jajal. Nek kowe ilmu dhuwur jajal. Piye ilmu nem dhuwur iki lho. Carane buka ngene iki kan mesti kudune eneng. Iki rada ombo, saiki ya rada ombo, nek kae ora dipotong ya Mas. Ini udah potong. Nek gak terus templekno. Mesti enek, Mbak. Iya. Enek. Bukaannya tetep enek. Wis templekno jare. Matamu sing anu sing padang. Nah, sajan kapasnya kurang ombak. Kurang sedikit. Iki kok kambaran nih. Apa gak pas? Anti air iki jare. Tapi kok ijek ngotok. Kena salepe mau. Lah iya, Nek salepe. Jadi gak patek kelat. kok gak patek kelat yo. Wis. Iki ping wis. Dah, engko setengane ngene. Kena apa kuwi penyakit? Sak anune iki sak gedene sithik mboten enten. Iki Maksudnya iki kan kegedean sakmene. Sakmene kurang gede sithik. Iki kurang gede sithik gak mboten enten. wis to Mbak iki kan anune ge enak gak ketok lah iki ne. Mboten. Wis gak wis ya. Iki ku adus nes gantine. Iku nek gak kacek ki dilepno neh. Obat wis tirik-tirik ger. Iki nek koncone Mbak Indah jarine malah apa? Entek juta-jutaan ora mari Mbak yo nang dokter kulit tok. Nggih, kados ngoten niku mboten. Iya. Yo nah. Ditambah nih. Apa nah? Obat apa? Malah diobat kok obat anu, obat apa? Kok gak obat dokter? Udah ngono apa obat apa ramuan dhewe digejeki apa mboten ya? Anak mati. Enak Gak. Ndek nembung obat jobong lho. Cina ndak. Wah, gak roh. Aku wedi obat apa-apa wis tak templekno, aku gak anu salah daden aku malah diku ngono wetan. Yo obate. Ndek wene yo obat. Pokoknya wis tak ombe ngene. Jenengan anu Mak. Maksudnya wis supaya mboten. Iki suwi sasen ayo na yo. Lho tahunan Mak, wong kula teng mriki pun nenten niku kok. Lah yo malah tahunan iki piye jajal. Ora mari-mari yo. Iya. Malah kene dhewe rekreasi arifin kae mesti kek obat wong. Niku. Obat piring kae kayak yo ora mandi. Jadi kon trimo nukokno salep 88, pekang soang salep 88 terus dikek pemirsa loro Cina kuwi wis tak nggoni. Terus dhewe sing rupane pink kuwi 72.000 yo ora apa-apa. Dikeki neh. Iki dikeki pemirsa malah urung tak onggo mergo aku ijek nganggo iki, nganggo dokter Kok iki. campur-campur kan malah endi sing anu kan gak roh yo Mak. Ki mau Salah ki siji sih. ki mau ya dianu Mbak di nganakno ki krasa apa ora iki krasa apa ora ngene-ngene dikeki anu. Ya nek sing krasa, nek sing ora, nek sing krasa, nek sing ora, nek sing krasa sing ora ngono. Wedine dokter nek ngarani kusta, lho kusta rak mrithili niku aku ngono. Terus Kusta ki penyakit kusta ki mrithili iki. Kusta sing ndi? Tapi agak sing dimaksud mak ngono mboten. Ora. Napa sing bulet-bulet iku nggih mboten?
Sing putih-putih ini. Ya Pak. Mbok iki tambal ban, ora ban tok sing ditambal. Suka nih salep mbak obat. Ana dok sun. Ya doktere yo ora Lab masuk. dilap kuwi ta. Ben ro penyakite. Nek gak lep. Dokter saiki kan wegah mbak mbok ngomong mriksa tambane ramari yo langsung lab ngono ae. Lab ku ora sithik, mulane wong desa-desa klombak kon melab menunggu nek matan pikir-pikir yo. Pikir-pikir sak lepan iki piro Mbak 800 sak juta 200 sam. Nggih, tapi nek sing gadah BPJS niku nggih mboten dadak. Aku duwe Mbak, anu tak anakna yo. Apa? Timbang larang-larang Lah aku malah disarani Mbak ngono kuwi. Ape tak aktifno? Kok yo Mbak iku? Ape tak aktifno cah? Ape nang bluro aku. Lah larang ya, sak juta 200 ya. Nggih, nek gadah BPJS malah gak bayar. Iya cah. Ada naripin aku tak kon ngaktifno. Tak kon ngaktifno wong ae. Aku tak nang rumah sakit ae, Mbak. Mulai nang rumah sakit ae aku. Dan iku rencana jenengan keng anu, andingi sing cuek diobong kuwi. Betul. Arek nang Patra Medika apa Sing cuek. ndi nacoke kuwi apa nak? Pak dhisik kae. Pak mentek piro dengan anak kae. Mungkin emang aku maksudnya lap-lap sapa ngerti maksudnya lapeng kok gak bayar ya sak pamane ku karek nebus obat. Ya yo. Ngono yo. Betul. Aku tak aktifne aja. Tak telepon lipah jan. Pak. Heeh. Pak biasanya roh kulino dhek ngono. Ngaktifno tok. Aku ki entuk der kok telu kok pemerintah untuk iki cek berlaku apa ora menurut tem. Maksud bisa yo. Gak lumayan ya, udah tak tahu tak nggo periksa inget. Mau tak nggo zaman kae oto-moto gak bayar. Iso. Sak omahe yo. Lina entuk. Rafael entuk apa ora yo? Lina aku Pak Japrik Mbak Dek Rapa ngurus angsal biasanya jenengan angsal terus Dek Rapa diurus niku biasanya nggih saged. Lah aku ndek kae kan programe Jokowi, cek apa ora sakne? Cek payu kok. Gut, lha itu sing padha bertombo-tombo sakniku niku programe sinten? Yo tetep lanjutkan. Alhamdulillah ya wis aku tak mangguan wae ngger. Bayare larang. Aku ki yo ora apa-apa ngger. Tapi nek becek kena berusaha laptop ae. Laptop kan nunggu PKU iso. Ya betul. Tapi timbang PKU halung nunggu rumah sakit timbang. PKU napa mboten rumah sakit ya, Mak? Rumah sakit umum ini lebih luas dah. Iya, maksudnya Alatnya lengkap. Lah maksudnya kan PKU nggih rumah sakit ngono lho, Mak. Heeh. Padha-padha rumah sakit itu. Tapi cara penanganane ngaktifno BPJS nang ndi? Ngaktif apa ya? Yo. Nganu ning kuwi lho ning balai desa sing. Terus? Nek balai desa, Terus? putusan kuwi duwe TKS ora, nek duwe yo kon gaji. JTKS no. TKS terdaftar kowe. Daftar aku dek. TKS. Terus? Yo kon nek wis enek TKS kok Wes, keluarga ki wis terdaftar. kuwi rek pamong. Kowe dan orang tinggal di desa. Sesuk ae ya nang balai desa ya aku. Besok Lah yang kok nek wayah sekolah. Apa jenenge? Aktifno ngono. jeneng kan BPJS gak aktif ae. Yo. Kok kowe kondo ngene ambekan kuwi. Pak niki BPJS kula boten aktif. Dek apan mulai iki? Yo tahunan lah ora tau tak nggo. Lho. Kowe kok pemerintah lho, Mbak. Kok pemerintah iki colentuk ngantek saiki iki mok tak nggo pisan tok mok nggo nganunan kacamata tok. Tapi dicek sik ora aktif ora. Lho, nek baleni mok.
Lah iya pokoknya ngono Mbak, sing penting kuwi BPJS e kok kan didelok kena pora terus kuwi kirane nek gak aktif diaktifno ngono lho maksude. Piye kok bedhek Yo, iki? waktu mek pamonge kok ngongkon biasane kok nek anu nek ngongkon ngurus DTKS iki foto. Ora, aku ki maksudnya kongkon wong ngono lho. Maksudnya sapa? Pasir. Aku kae pasir. Lah iya rek yo ngono lek aku nek mbok kon rutukan kucak-kucak gemblung entek. Maksudnya ki yo mbah kok ngongkon DTKS dulu DTKS. Ya wis. Wis terus aku kok terno nenggok rumah sakit yo. Nek sapa meneh wis aktif wis beres. Maksudnya mau apa ki jenenge? Apa nek ngarani Kronsen? Lab. Lab. Ya, Suwi apa ora lip? selek. Heeh. Maksudnya gak roy Pak Edi nani scan dulu iki scan. Nek scan kan kepala tok, Mbak. Lah iki apa lho ra kek nantok. Nduk nek scan maksudnya kepala tok Mas diperiksa. Lah iki ya di ronsen darah yo ngene etok ae. Maksudnya kan kualate beda, Mak. Pasti fokus delok lah. Ya beda. Ya wis ah. Engko terno yo. Ya, Kok aku golek sing ora bayar. Lah kuwi yo larang iki lip 1.200.000, 800. Gak yo kena nggo tuku onde-onde lumut lah. Lah gunane opo lah pemerintah kek ya aku ngono kuwi nek jaman aku cek melarat kae. Wong aku ae dikongkon dokter malah ngene nek anu yo BPJS e dianu mati aktifno jaman Pak Arifin kae. Nggih. Lah jenengan lahiran Rapang nggih mboten ngangge? Nganggo. Lah nggih. Iya, aku lahiran Rapa yo nganggo lip. ngajol. Ya, sesuk langsung kondo ambek ngono pamonge. Kowe karo sekolah. Gak sang ngurus. Ya kowe kondo Pak nek iki gak aktif. Anu Mak, digoleki riyen kek pundi jenengan? BPJS. Enak. Iya wis. Gowo benjing. Heeh. Ya. Engko terus kono ki bar muni ku nek wis dadi nenggok lurah terus digawa nang ndi? Ya karek lek Pak iki anu apa jenenge kok kan ditekoki le. Kowe moro ning bloro dhewe apa mbok pasrahno wong. Oh ngono. Nang blora sediluk tok. Gak ero. Aku tak pasrahno pasir kok. Iya aku nang blora dhewe lah kok numpak baje. Aku teh. Iya karo ngono. Iya. Engko terus nggone Pak Daman. Wis ngono. Ya. Ya wis. Iya wis. Aku tak wis kira-kira sesuk aku tak nang sesuk aku pengen nggone lurah ae. Diaktifno. Lho Mak Damis ki kok yo ngerak mesti ngene. Mak Damis ki yo kanggo BPJS justru malah pemerintah tuh menganjurkan mbah sugih mbah melarat iki malah modho njaluk nggih. Mergo pengobatan itu mahal. Jadi mak terima nggo apa ngresen apa jenenge iki jenenge Lab. mak nggo nge-lab tok. Tapi njaluke sing apik Mbak dokter iki. Iya. Alah Mak, nek sapa maneh mosok rumah sakit mosok terusan dokter ora percaya mbek lab rumah sakit. Walah Mbak, iku mau ki doktere ngene, yang bagus sekalian ya Mak. Ya Bun. Ngelabnya yang bagus sekalian ya, tapi agak mahal mending ngono. Lah engko nek aku trimo ngelab nang rumah sakit mesti kan lepe kan murahan. Engko gak cocok neh. Aku yo bingung. Ngono. Dadi ki lepe enek yo padha kaya anu paling enek kelase. Ndak ngono yo piye ndek. Kok Mak kula. Aku tak tekok sulpi aku. Enggak nih aku Sulpi susune gedhi ki mergo ndekne kan regane nenggok lep-lepan. Sulpi, endi wonge? Sulpi tak telepone, wis guys. Sul, lep ki enek sing apik apa sing enek sing ora apik le Sul? iku bedane piye hasilnya padha kurang Iya Mak. meneh ya aku. Nek padha Aku hasilnya timbang kok aku leren suwe. Ora merem matane. Ki Sulpi, pokoke apa Sulpi tak tekoki. Pret Sulpi. Sulpi kan ndekne kan mergene nenggok lep-lepan ngono ki lek ndek tau nenggok lep-lepan. Lah, iki tak tekoki. Ora merem matane. Dadi nek tak tekoki nek Sulpi ki bagian lep-lepan, kok nek rumah sakit
Tak dudono lep-lepane engko cek kon baleni neh. Nek trimo lep-lepan ke rumah sakit aku ya sanggup. Ya njaluk gak apa-apa Mbak ya untuk kesehatan kok. Endi sing sekirane gak merugikan ya lha apa wong pemerintah yo ngkeki aku kok. Arifin, Lina, aku, Pak Ipin untuk kabeh Mbak kok Pak Jokowi. Aku iki ndek dhuwit yo entuk. Asam bareng ngono duwike aku njupuk dhuwit nang balai desa terus dicabut. Nah, wis dicabut yo. Terus neh entuk beras, entuk apa? Cabut neh. Padahal ikunan kuwi data ning nggo anu ki enek, Mbak. Dhuwit ki ndek kae entuk. Terus dicabuti cocok. Padahal sing luwih sugih kok aku yo entuk sawahe ombo. Sapine yo akeh, yo entuk. Dicuwabuti sitok-sitok. Ndek mlarat lagi yo ngono Mbak, BLT Mbak. BLT ki aku entuk Mbak. Zaman kae 1.200.000. Sesasi kan ping 4 ya. Lagi njipuk ping pisan ya wis gak entuk. Padahal wis konggone pemerintah nyoto-nyoto ki baturku do njipuk kabeh. Do entuk. Yo gak entuk. Pik turu. Ya Allah, kok turu ae, rak gembok les pipi. Astagfirullahaladzim. Engko nek olahraga kok lunjak-lunjak dhuwure ngantek 1 meter, nek awan kok turu ae. Iki lho nduk iki. Iki kon ngelepno. Lah aku ape teko. Labku enek sing apik, rumah sakit kuwi apik apa nang Patra Medika ki apa luwih apik apa sing nggo nembering ku lho sing tau mbok kerjani kuwi iki apa enek sing apik neh apa ora? Pelapik Prodia Mak, seluruh Indonesia ki pelapik labku. Lah iya. Yen lah ngelepe ning kono. Dadi nek rumah sakit gak pateko. Nek ning rumah sakit kan paling sama periksa, kok kon ngelep. Lah. Iya. Lho, rumah sakit ya gak enek lepe yo. Yo enek. Maksudnya ngeten. Rumah sakit biasanya ngerujuke ning nggonku Mak. Labku kan gede, lab labku kan sadar to. Heeh. Lah alat iku luwih lengkap kuwi kan ning Solo, cabang Solo, Mm-mm. Semarang. Dadi koyo rumah sakit ngene iki ape ngelekno sing ketoke angel tetep dirujuk ning nggonku. Bener. Nggonku dirujuk digawa ning lab gede. Nggonem sing gak bayar yo gak enek. Prodia kayaknya nganggo BPJS iso to? Iso? Berarti iso apa ora ya? Ayo, ya kudu ditekoki. Jadi saiki ki iso nganggo BPJS. Masa? Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, gak bayar. Alhamdulillah. Duit dia, Pak. Loh, gue mana 1.200.000. Iki lho kon ngelepno iki lho ngenekku. Kuwi kenapa lah Pak Oke? Tapi gak gatel to. Yo kemeriak sithik-sithik. Lagi dokternya ngongkone kon ngelepno tapi ngelepke sing apik jarine ngono. Lek rumah sakit engko Sing apik berarti yo ning Prodia kuwi lah. Bener nek Patra padha Patra aku ora iso tetep dirujuk ning nggonku. ora sing nggo nemae kuwi lho. Aku ki wis ero, tapi nek nang rumah sakit enek kan gak bayar ngono. Lah nek nggon kono nggon gak bayar aku yo alhamdulillah. Tak urus e. Nek ning nggonku sompama ning lab apa rumah sakit ya. Ya. Periksa rono sompama gak bayar. Aku ki sing tok rujukan nggone Bu Dokter wis. Dikongkon ning ndi? Dikongkon nggo yo kuwi sing apik kuwi. Berarti yo bener kon ning Prodia. Oh, gak neng kok. RSU gak enak. Oke enek. Oh iya wis. Gak enak. Sampean periksa ning RSU yo digawa ning nggonku. Ngono ya padha ya. Ya wis gak sida. Ya wong ki pancen dokter ngono dek. Kuwi lho sing aku rumah sakit Bu Dokter kulit wonge ayu kuwi andeng ngene. Heeh, Pak andeng Surya kuwi Pem andeng Pem. Bu sapa lek kuwi? Migas andeng buah kuwi lho. Dokter kulit wong apa? Raro Dokter Nia. ndara iya. Wahyu koyo endang Roro Jonggrang. Yo bener dokter Nia kuwi barang ya nek iso ning Prodia. Ya wis iki jajal tekakno ya Prodian bayar apa ora?
Iso ya syukur lah. Minimal piro, Bro? Minimal piro? Ya emang aku tak tahu asisten lho. Aku foto nang ditutup yo, Mak. Iya, iki ngene iki lho, tak tutup. Dikongkon nutupi. Oh, dinek kena kamera. Yo kon ngecek lab sik. Yo, dokternya yo ditambani tapi kok gak enek perubahane. Kok yo mek ngono ae, ngono terus wedine nek kista. Kista rak penyakit meretek. Kusta. Kista. Jualan nek, Mak. Yo, Kista ki nang kusta apa kista? kista ki nang Gak peteng, iya. Mak. Kus. Enek-enek enten kata mboten teng sebelah mriku-mriku mboten enten mok sitok ndil niki aku ngono. Wong kayaknya penyakit kulit kok yo, Mak yo. Ora kista kok. Kus Kista lah beda le. kusta. Kista. Wedine nek penyakit kusta. Yo kok tak ikono, jajal tak telepono. Iya. Ya wis makasih ya. Ya. Oke, wis ndak turun neh. Wis ben gembuk ora nek lunjak-lunjak teko langit kono. Kok ora turun neh. Wis ya, makasih ya, ganggu ya. Yo. Sulfi iki sing kerja di Prodia ya. Taline. Prodia. Wis njar. Pokoknya ya wis golek tombo. Semoga-moga paring seger waras, tahun sengkang sudah rezeki di tanah ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.